Gojek. Iki jane spot apa sepur? Lho spotnya modele cah iki ngene kok dawa. Mau mandak, mandak nek dhuwur kene lho kok ya. Wis sembarang kene gak dawa iki ya gak marem kok. Ya gayane ngono. Oh gayane, gayane. Oke, oke, oke. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah meneh, kurang kompak iki. Kurang dawa. Kurang dawa nek wong Jawa biasane ngono. Kok dawa to, kurang banter. Oh, kurang banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sampun kenal kula napa dereng, Pak Bu? Dereng. Doran duwe HP berarti. Nek? Desa kabeh ra duwe HP. Lha wong duwe HP ra tau nyetel YouTube kok kontrol kondi kok. Saiki usume lek tum ae masalah. Oh ngono. Iya. Nggih dipun nepangaken kula Niken Salindri saking Kediri kelas 2 SMP. Atas e bangku SMP ya? Masih. Rencana minta jurusan apa? Kedokteran apa? Kediri Pare. Oh, Kediri Pare. Jurusan. Loh, ya maksudnya kedepannya itu rencananya minta jurusan apa kuliahnya? Oh, kedokteran kuliah. Apa? Kedokteran. Oh, kedokteran. Heeh. Yeah. Lah nek sing lara ngene disuntik yo. Iya, iki kedokteran apa? Ki dokter hewan apa dokter apa karekan? Dokter hewan kok nganu pasiennya dirabi dhewe. Eh. Lancang. Biasanya ngono. Oh biasa iki ngono, Petra yo tenan. Ora lek dokter manusia ke biasanya kan entuke mbek pasiene, oh, dokter ono. Hewan yo pasiene. Oh, iya alhamdulillah besok nek anu sapi ku yo tak suntik ning nggonmu. Oh nggih siap. Iki aku nek kene dikongkon apa Pak Bu? Dagel. Piye? Dagel. Usung-usung kabel. Usung-usung. Piye to? Usung-usung kabel kok ra genah. Iki aku nyanyi 75. Heeh, terus. Arepe tok. Heeh. Engko lek nyedrek ganongan? Nyedrek ganongan kok 300. 300 berarti 370. 375. Heeh, wis kuwi tok aja oke. Arek kene iki lur kira 300. Nyanyi ngarepe tok berarti gak tutuk. Ngarep wae ngarepe tok. Lek tutuk engko 150. Engko lek dijumlah kabeh nyanyi, nyedrek, ndagel, joget. Berarti 3 juta. 3 ya alhamdulillah. Wong kerapiak nek 3 juta iso bayar berarti nggih murah nggih, Bu. Ah. Wis kerapiak kok e. Engko iso mundak lho engko. Mundak gak apa-apa. Kadang mundak. Iya. Tergantung kuwi, tergantung jarak jauhnya. Oh, jarak jauhnya. Oh iya. Sekilo paling mundak 1 juta. Ya terkadang aku ya ngono nek sekilo ya 2 juta. Campur menek tower ta wi. Daranane dusung nang omahe lho idep. Deloken ibu-ibuke padha ndek ngene ngarep. Ya nunggone sampeyan kok gateng nyanyi-nyanyi ket mangko panggah gebredek ae. Ya bene to wong aku ki ditanggap nek kene dikongkon nyangkem kok. Iya dek mumpat ra ya MC kok campur pabrik cangkem bareng. Ya aku ki kangen ambek warga seni. Wong pesen nek 2 tahun lo cangkem ku ora payu. Gak payu blas. Ora payu. Ya alhamdulillah. Nek payu ya gembredek kae kok. Maksudnya swara. Oh swara. Oh iya. Kenek Cuk Rona kuwi. Cuk Rona ayo. Heeh. Apa? Kenek apa? Cuk Rona. Oh iya. Wah iki tulisane macane ya gak ngono kok e. Piye? Macane ya corona ngono, nek tulisane ya tata ya cuk rona ngono. Oh iya, ancane kuwi wis ketemu aku mbek kuwi, musuhku ta kuwi. Ya ibuke iki lho sampean nanti kok lek guyu jan. Manis. Manis. Kene untune. Bidipat, makane mingkem guyune mesem nak ketok manis. Manis sok tapi saking manise to gak enek untune. Gak enek untune entek. Heeh, dikrokoti mbek semut. Iku kuwi ngono urung tukul. Wah, nganu sok lek aku wis tuwek tak pageri. Mbok pageri apa? Pesi. Oh, pesi. Bendret bali cilikne wi. 27 ngono kuwi. Oh iya 27. Tapi kadang nek ana apa-apa mesti nyangkut lho nek dipageri ngono kuwi. Alah bah, penting untuk ora kecolong. Oh iya. Ya alhamdulillah ini warganya semua tumpek blek jan enek sing enom, enek sing tuwek, enek sing cilik. Enek sing lanang, enek sing separo wedok. Maksudnya piye separo wedok iki? Ya lanang ora wedok ora. Iki apa jenenge? Nganu. Apa? Jeng. Jengki cara sepeda ngono gak lanang gak wedok ngono kuwi lho. Oh, ngono. Ya wis jengki jenenge. Ya ora ngarani kok. Ya sing rumangsa ae.
sing rumangsa. Ya, ini didoakan untuk semua masyarakat yang ada di sini maupun semua yang melihat di sini, saya mengucapkan terima kasih banyak karena sudah mau hadir di acara hari ini. Nggih. Mugi-mugi sedaya Bapak Ibu, mugi-mugi tambah rezekine pon. Amin. Tambah apa nih? Tambah panjang umur. Amin. Tambah sehat. Amin. Tambah sedulure. Amin. Tambah anake. Amin. Muga-muga utange lunas kabeh. Iya. Bu enek kono buantar berarti utange akeh. Amin. Ojo to aja didongakne. Lah lha piye nek utange lunas kok gak amin? Lah aku mau tasan muni utange akeh kok amin. Lah ya nek utange akeh terus lunas bega yo amin gitu Bu. Diamin. Oh nggih. Nggih, kok lek utange lunas do lali nang gak paku ya to. Apa adune promosie kok lunas bene. Nggih, iki lho ibuke sing nanggap. Heeh, ibuke sing nanggap iku nggih Bu. Amine Bu. Bu tahun depan nanggap malih Bu nggih. Heeh, ngundang Niken Saindri pabrik. Apa ya? Ibuke wis tak DP. Loh, gak keliru toh? Loh, sok lek nanggapne ben gak nopo, ben gak nyalang liyane, makane tak calang sik. Oh, ngono. DP-ne mau jaluk sik. Kok DP-ne malah tak kene kono. Iya. Lebih ke malah entek di blonjo buke. Sehat selalu nggih, Bu, nggih. Amin, amin, amin. Awet leh momong anak putune. Nggih. Lek sampean nek kono, ki ki nakal ki cah iki. Lah nyapa to kok nakal iki? Sopo to kuwi? Ngono kuwi pengen roh. Kok iso nginceng piye kok Padha padha. Lah sing diinceng ya apane wong barang teko ngisor ya tutupan kabeh kok diinceng. Iki kebuka iki. Ngono ya mbok buka. Iki lek ya roh. Wis to padha-padha karo ngene mbokmu. Dobel. Oh ya iki langsung aja tetembangan bersama Rogo Samboyo Putra. Heeh, Rogo Samboyo Putra jaranan sing lagi viral sak Indonesia ya iki jaranan iki. Ada bintang tamunya lagi nanti? Ada. Sinten Mas? Agus Salindru. Ayo maju Mas. Monggo. Aja kuwi toh. Lah dijak ndak kok malah turu iki piye to jane? Menjeng lur. Oh. Ya urung menjeng rumayae kok. Iya. Oh ya nanti ada Mas Menjeng. Ada Mas Menjeng Kim Hua 500. Enggak lek mlebu. Iya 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 ini diaturi tetembangan dulu. Iya, yeah. Diaturke tetembangan iki. Dik Niken Salindri monggo tetembanganipun napa? Jaranan apa? Jaranan ae. Oh, jaranan. Woy, aku rong muni lagune iso ditabuhi. Pegonan Kang Siput jalukane jaranan. Ayo. Es, pengen roh aku. Iya iya iya. Lagunya Hotel Asmoro Mas. Apartemen juga gak apa-apa. Apartemen, apartemen. Gubuki ndak usah make semute. Iya, saiki kan zamannya wis modern, wis gubuki zaman biyen. Saiki yo hotel ngono. Siap. Aku yo ora hotel. Iki bintang tamu ini lagi teko ya. Mas Menjeng monggo tamu dia tak muda kan sampean. Penonton dikasih jalan. Nggih, Mas untuk Menjeng, Mas Menjengnya yang baru hadir. Matur sembah nuwun. Aku mau ya ngono dikai dalan kaya wong tahanan ae. Tapi kan juga dikawal teman-teman. Nek wong tahanan ditawan kok. Ayo minggir-minggir semuanya minggir Mas. Gak minggir keprok ae mek kuwi. Kok keprok bantengan opo piye kok? Aku mau ya ngono nek kono kepanasan mentua lo tak jiwiti sik tok. Ngono wae ndang blusuk liwat ngisor ngono bintang teko nggon. Ngisor ndi yang kita cacing. Yang ngisor apa kono? Ngisor sikil. Ngisor sikil langkai mong sampun kene. Lah iya makane jenenge drusuk kuwi ya dilangkai kok e. Ngapur padane wong mayit mati suri ngono kan ya dilangkai. Nek dilangkai urip neh ngono. Wong mati dilangkai kucing urip. Iya. Ya ya ya, oke. Aja sampean bukane pager, Mas. Lah piye kok gak dibukane? Lah yo gak iso mlebu iki kok. Ben mencolot. Lah jadwal sampean mung yo gak iso dibukane ben mencolot dhuwur. Yo aja nangka suwek no. Apa nih? Mbuh. Yo jarike. Oh iya jarike kan cekak. Iya. Ya, ayo ayo. Ayo dikene Salindri ayo dikasih tembang. Diparingi tembang. Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Sarang Atropo Sambil Putra. Mas Kipli monggo dilaras. Gubuk Asmoro. Ya. Oh, pegunan senengane. Nanan tak tutu dak blang. Oh, ngono. Iya, iya, iya. Heeh. Lah iso kan tak kendangane. Nyandang. Aja ngaku ra dikongkon ngendang. Oke, mau tanggapanku nek. Lah iki nek kendang malah tambah iki bayarane. Aja kan kendangan wis. Tambah mang juta. Heeh. Tambah terus ya kancane gak bagian iki nggo. Ya. Lah aku tok 2000 lah sampean piro iki nggo?
lelo lelo le nane no nano aku wae. Sampeyan wis ngelak to? Mosok sik sak bae to kok ngelak? Hah? Wis ngelak. Jane kopi jane. Kopi. Biasane sampeyan hidup anu apa? Biasane boba, kopi, teh. Degan bareng. Degan pokoknya sing enak-enak ngono kuwi. Oh iya. Heeh, jalane dicepakne ya. Sik digodhokne mak enek mburi kok. Kopine iki gawe gula apa gak biasane? Nganu, biasane gak ate gula. Tumbar. Bubuk tok. Oh bubuk tok. Ya umume piye ngono. Oh iya iya, mbak ra umume ya ngono kok. Ayo. Cetane satrone. Roko lagi penak mau masak aduh aduh aduh
boleh ya. Besok 500 Kediritan melaku yang Kediri kulon terima sak tembangi. Penting aku setengah. Cik rong atau seket lo masuk gak jaluk tambah. Rong atau seket pito mas. Eh? Pitung puluh lima. Nah, iya, oh iya pitung puluh lima. Jangan tak. Nek pindu berarti satu seket gitu bu. Aku rai. Ajo tak. Tapi rong. Aku rong lunas sih lo. Iya. Ya niki pripon sampun apa sampun? Tawani sampun nok malih. Sampun apa sampun? Malih. Maksudnya ki sampun malih ngono lho. Lah yo. Oh. Iya toh? Nggih. Nggih, sampun malih. Oh, nggih. Mungkin ada permintaan lagu apa? Kenek Joko Tingkir, gak oleh penjara engko. Apa? Apa? Kotang sak isine. Eh, kok kotang sak isine piye to jane iki? Pi judule gak kuwi. Martabak telur ndak enak. Ayo napa Pak Bu? Mbake? Hah? Oh, siap. Mungkin yang ada di sana minta lagu apa? Ya sebelah timur. Okay. Minta lagu apa, Bu? Moga. Apa? Dangdut. Janco. Eh? Apa tuh kijane? Kuwi. Lek nganu. Ngono ya dulu makne sing tenanan apa ibuke ngomong apa kok iso teko kuwi bareng. Apa ta emang apa? Mataku ki tas tak. Kok iso? Rene ki. Lah kuwi mong. Bu napa, Bu? Apa kan? Gedang kluthuk. Gedang kluthuk. Lah krungu kok iso teko kok bareng. Oke. Sawerane nek ora? Oke. Sawerane nek ora? Malah aku minimal 50 ki. Apa? Gowo marang mubeng apa? Aja. Lah piye? Tak tampanane dhewe. Biasane ngono kuwi langsung dilebokne. Iya nampani yo engko kok. Ya wene nampani yo pantes. Iki langsung aja dangdut ah. Tukang parkir ya mas? Lah jare, oh iya deh. Nyapo tak ganti iya. Biasanya yuk neng gini kang bokir, awakmu kang parkir, yuk gak popo. Barang-barang rogo sampai putro ada pelangi interpres matur sepanduun. Niken Salibri. Rogo sampai putro. Rogo lagi. Kanggo masa depan. Rokok ngobot neng sore linjo, paling ngobot kita dalam jalan. Kudonat neng Kalimantan, tetap semangat kanggo masa depan. Tetap semangat kanggo masa depan. Aku jujur kowe ra percaya. Kerap yak jati kapur taruhan Kediri Jawa Timur Indonesia. Hae sapa? Hah? Hae sapa? Hae songgak toh? Iya, hae tukang kendang lho. Iya. Oke, ini sudah saya mau dua tembang diaturkan dari Niken Salindri. Ya, mungkin semuanya jangan pulang dulu karena ini masih nanti ada atraksi spektakuler atraksi dari Niken Salindri. Makan apa nanti? Ngapo aku? Ngapo? Atraksi.
operasi ya sing sing ganong to sing. Lah mengko ning bener ngono. Endi? Ning kan selindri atraksi makan luar ngono. Ngawur. Ora to. Nginjak beling ae. Oh, nginjak beling. Ambek mangan ula. Mangan mangan ula iki. Matur sepanuwun Niken Salindri, dua tembang diluncurkan bareng-bareng Rogo Sampeyan Putra. Nggih, nuwun sewu. Kagem penonton yang wonten ngajeng dipun wontenaken pinarak kemawon ingkang sekeca kersane sing wingi ketengal nggih, untuk kerjasamanya dari para penonton yang di depan dimohon untuk duduk sejenak biar yang belakang kelihatan. Matur sepanuwun.